Panggilan kepada Bapak Soleh, Bapak Soleh. Oke. Kawitan sinawange pasuryan Dimas dengan Salindri. Kayak original kembali hadir.
lelo nano aku wae. Sampeyan wis ngelak to? Mosok sik sak bak itu kok ngelak? Hah? Wis ngelak. Jane kopi jane. Kopi. Biasanya sampean hidup anu apa? Biasanya boba, kopi, teh, terus degan bareng. Degan pokoknya sing enak-enak ngono kuwi. Oh iya. Heeh, jalane dicepakne ya. Sik digodhokne mak enek mburi kok lho. Kopine iki gawe gula apa gak biasane? Nganu, biasanya gak tek gula. Tumbar. Bubuk tok. Oh bubuk tok. Ya umume piye ngono. Oh iya iya, mbatra ya umume ya ngono kok. Ayo. Catatane sajrone ati. Tenan lontor. Saya merati. Lelo lelo le, la lelo lalo. Aku gawe dadi garawa marakan ning kubong asmara. Raga Sambaya Putra. Raga lho ki. Penak lho Mas. Aduh Enak dek terus dek, enak dek terus dek. yen liwat aku kelingan ku pokae Iya, golere Lelo lelo, lelo lale. ning jaga kapan tulisan warna apa tandai seprawan senengi gobong asmara yen kae tak
Boleh sok. 500. Kediretan melaku yang kediri kulon terima sak tembang iki. Penting aku wis Cik 250 lho masa gak njaluk tambah. 250 pito Mas. 75. Lah oh iya 75. Jauh ngono ta? Nek pindho berarti 150. Gitu, Bu. Aku rae. Heeh. Aja ta? Lah piro? Aku rong lunas sih loh. Iya. Perjanjiannya awal Iya mesti iya naik. iya. Heeh. Ya, niki pripun sampun apa sampun? Tawani sampun apa sampun kok malih? Sampun apa sampun? Malih. Maksudnya iki sampun malih ngono lho. Lah ya, oh. Iya toh? Nggih. Nggih, sampun malih. Oh, nggih. Mungkin ada permintaan lagu apa? Kenek Joko Tingkir, gak oleh penjara engko. Apa? Apa? Kotang sak isine. Kok kotang sak isine piye to jane iki? Kuwi judule gak kuwi. Martabak telur ndak anak. Ayo napa Pak Bu? Mbake? Hah? Oh, siap. Mungkin yang ada di sana minta lagu apa? Ya sebelah timur. Minta lagu apa, Bu? Monggo. Apa? Dangdut. Jancuk. Apa to ki jane? Rajakan Mas Komangsa. Bablas. Oh, hey, bos. Ayo Mbak Imam maju. Mampiyat mayane man. Enak-enak. Ya tolong bakang lho Mas. Yo Mas. Disiapne Mas. Suarane gandeng belambiangan. Nyetrum toh. Aku yo niki yo cekit-cekit mike nyetrum Mas operator. Kok yo Cek. Kene lho Mas maksudnya. Malah kler to. Nyeram biai Naswantara. sae Pak apik. Pian hati-hati Mbah Iman. Dadi kok boyo aneh Dik. Sing waswaya terakhir diombakne lho. Kaya sing mare ayah nih. Dadeke nadane kaya ngono lho kaya biasa. Rada dikai Sing pasangan yang gede jeding. Gue tak ceritane dah.
bareng. Iya tapi lek obah hati-hati Mbah, sampean ki wis sepuh. Dadi lek masih ndeleng ki ngene tok wae, ora usah terlalu dhuwur. Oke? Oke, lanjut. Hang kalimnya Gumelarning Taman Sari Nosman Toro Kerajaan Mas Komangsa Bablas. Oh, hey, bos.
tangan untuk Niken Salindri. Nyedak aku ngalamone aku tresnaku ning kowe ngerasaku tak eling janji-janjiku mung kanggo sliramu dawa bagus jajan waktu-waktu kang wis dadi saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang indesani wong lara dilakoni jejer wong lara kaya dewa Hati
Selindri Raya Koro Original Ya hei Pelopor Serorong Sewu Siji Kreasi Kiki Enterprise atur dengan dunia cow oh hey Raya Koro Original
ciri khas Amerika. Oh, ciri khas Amerika. Sanju. Aku ngomongnya ciri khas Thailand ya di Amerika. Netherlands kamu ini. Oh, ngono. Iya. Iya lah, iya. Kan rambutnya kayak orang Amerika. Iya, bener. Iya, sama kayak pitik dibong. Ibu, gedang kluthuk sudah dituruti bareng-bareng Niken Salindri. Iya, saiki sudah. sampean durung sing nuruti sing sebelah lor. Oke, saiki gentenan sing dadi apa sing hot? Nah, Dia sing manut dadi- sampean apa sing dadi apa sing hot apa sing apa kok. Sing dadi ngesakne ki lho sing dadi mosok. Nek dadi- sampean nyanyi sing dadi yang joget padha wae kok. Lah tapi mau gak iso ngempet nguwenek sing dadi. Cetan jajal aku ki yo penasaran ambek wong dadi-dadi ngene. Ayo wis iki medu apa? medu. Mas. Heeh. Apa monggo apa ditulungi po, ditulungi po. Aku dong, aku. Wong biasane ya wanjlok ngono glundung ngono kae. Mas. Mas. Wis Sampe kono dadi tadi. tenanan ya? Wong dadi ki kok dijak omong apa ya iso kok Lah aku kan takon aku kan penasaran. Ngono kaya mentolong nakoki wong barang dadi kok mbok takeki kok Ngono ngomong. wi lek nakoni piye ya? Biasanya bapaknya lek nakoni pripun? Nek nakoki biasane gak gawe mic Enggak apa? langsung. Langsung piye? Yo, mic iki seleh Mas. Baca ya. Bede? Lha wi ngapa wi lho malah tuna aksara ki lho. Ngomongin lho takon ya. Piye to ki? Kok geting aku? Lah kata-katamu yo ora cuwetho belas kok Lah jare kan bahasa isyarat yo tak baluk Tobal. Iya, bahasa isyarat ki gak ngono. Ayo joget lagi ya Mas ya. Semangat ya. Oke, saiki ndadi ya. Lagune opo kok Lagune ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ya. Siap? Pak D? Hah? Oh iya, siap. Yo. BS gong totoke sama tenakno iku mati gong totok. Sasarangan Satrio Pandowo. Ayo joget ora? Ya. Iki saiki ketiga melan pegon. Iya no. Oh iya. Ciri khas ya. Sing jaran nek rene sing ganteng blas ya. Iya jane nek nyawang kok klothok apa piye bocah bagus koyo ngono jare gak nek wong ganteng iki. Hah? Nek nyawang teko klothok apa piye kok? Lah gare sing nak sangi iki lho. Lah kelingan sanju wae lembagaan iki. Wis Mas, ayo. Ayo. Pak Ciput ayo dipegonke. Pegon. New Satrio Pando. Los Garewel. Ayo po. Matur suwun bosku. Matur suwun. Angge sajroning atiku. Sawise sliramu ninggalkan.
kok maksa ngono. Bene. Yu Satrio Pado. Nangis sajroning atiku. Sawise sliramu siramu ra krasa. Aku kudu ya Mas ya. Piye? Wis kangen karo sapa ya Mas ya. Ayo. Heeh. Tak suwere karo wasi. Moga-moga Satrio Madowo. Yo Mas yo. Ayo deh. Taun ngono Ojo lali bawaleko. Tak eling-eling. Muga Terima kasih bosku. Kose to. Wong ning isor ro katek kok jalukmu ning dhuwur ki lho. Piye to? Wes to? Dik niken Hah? iki ana tamu spesial. Siapa? Kagem panjenengan. Siapa Kagem toh? Mas Gendowor Manut, kagem Kang Dalang. Nggih, badhe matur panjenengan. Nggih. Sopo neh ya bintang Loh, tamu nah. kok sapa neh piye to ki jane? Walah iki to. Oh, Oh dudu. Tak kira kowe. heeh. Sing Ya. ngendi? Ayo Kang Dalang Mas. monggo dipun aturaken wedalipun Kang Dalang dipun sumanggaken suatu kehormatan Kakang Kang Dalang monggo nggih. Nuwun sewu Kang Dalang. Nggih mboten napa-napa monggo dipun sumanggaken kali Kang Gendowor Manut monggo. Yes. Ayo Mas dikei dalan sik, Bu.